Wa'mur ahlaka, wa'mur lan perintao sira Muhammad, ahlaka ing keluargamu, ahlaka ing ahlimu, bisolati kelawan nindakake salat, wastabir lan sobaro sira, wastabir lan nambahono sabar sira, alaiha ing atase salat, la nas'aluka ora merdi ingsun ka ing sira, rizqan ing rizki, nahnu utawi kita, narzuquka nahnu utawi ingsun Allah, narzuquka iku paring rizki ingsun ka ing sira, wal akibatu utawi pungkasan kang bagus, wal akibatu utawi pungkasan kang bagus, lit taqwa iku keduwe wong kang takwa marang Allah, lit taqwa marang wong kang takwa marang Gusti Allah. Sakbadanipun Allah iki teng akhir-akhir ayat menika Gusti Allah dawuh supaya Gusti Kanjeng Nabi iku sabar. Sing winginane nika mun diperintah kalian Allah. Teng ayat 130 niku, fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'isy syamsi wa qabla ghurubiha. Niki teng mriki dipun perintahne Kanjeng Nabi. Teng mriki malah perintahe wa'mur ahlaka bis sholati wastabir. Nek diinginane wasbir, sakniki wastabir. Allah Subhanahu wa taala teng ayat wingi napa menika paring nasihat dhateng Kanjeng Nabi supaya Kanjeng Nabi niku mboten memanjangkan pandangannya, ora ndawakno penglihatane. Artine Kanjeng Nabi niku diperintah kalian Allah aja sampai napa niku mripate niku dipun kagem ningali dateng kemegahan dan kemewahan dunia. Wala tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fih. Di Kanjeng Nabi dipun perintah kalian Allah agar tidak memanjangkan penglihatannya pada bunga-bunga dunia, zahratal hayatid dunya, di bunga-bunga dunia yang diberikan tentu kepada orang-orang kafir. Sebab koyok nopo kemawon wong mukmin niku di dalam urusan duniawi mayoritas niku selalu kalah kalian tiang-tiang kafir. Niku mun mesti. Kapan wong mukmin kok mripate niku dinggo inget-inget kemegahan dunia, kemegahan yang diberikan Allah kepada orang lain, kepada orang kafir, niku dadi sebabe kendhu ngibadahi. Niku mun mesti. Kapan ana wong kok kepencut karo kembangin dunya, niku mesti suda ngibadahi. Atau kalau dibiarkan terus-menerus seperti itu, justru akan semakin hilang agamanya. Mboten nrimo ming luntur tapi hilang agamanya. Dan hilangnya agama berarti hilangnya iman. Nek wis hilang imane, sugih urung karuan, matine mesti ning neraka. Sugih urung mesti, tapi ning nerakane niku wis mesti. Mula dipun kalian Allah sebab wong niku wis ora arep ngluwi marang apa sing dijatahno karo Gusti Allah. Ora arep ngluwi. Jadi menungso iku urusan rezeki ora arep bisa ngluwehi nang apa sing wis diukur karo Gusti Allah. Di Allah niku ndamel manungsa
niku wis ditentokno rezekine. Adahe iku gelas, apa cingkir, apa kobokan, apa ember, apa drum, apa tangki. Ngoten niku men ditentokno kaliyan Allah. Nek adahe niku adah cingkir diseni sak ember, ya tetep utah. Wong adahe pancen sak monten. Lah adah niku wis ditentokno karo Gusti Allah. Mulane ora usah milang-miling ngingeti bondo donyane wong-wong kafir. Sebab wong kafir niku mesti menangi nek golek dhuwit mesti menang dhek karo awake dhewe. Sebab dhek niku siji ora duwe wektu. Kapan mawon dhek niku iso. Wong mukmin mboten iso, kapan ae golek dhuwit mboten iso. Ada waktu-waktu tertentu. Jika di dalam nikmat-nikmatnya lagi giat-giate mergawe, wis manjing waktune salat, harus ditinggalkan pekerjaannya, kudu salat. Koyok napa mawon wong mukmin niku oleh rezeki ning ngarsane Allah. Golek rezeki, kapan wis diparingi rezeki karo Allah? Ana kewajibane ngetokno zakat. Ana kewajibane sedekah, hakun lisailin. Ana hake wong sing njaluk. Kapan oleh rezeki akeh neh, ana meneh kewajiban haji. Tambah rezekine, tambah kewajibane, tambah kewajibane, tambah kewajibane. Niki wong mukmin. Ping pindho wong kafir niku ora roh pinggir. Ora roh pinggir. Apa ae sing penting oleh. Dek hasil king pundi mawon, asal oleh kanggo ndeke apik. Sedeng wong mukmin niku dibatasi kaliyan Gusti Allah. Ora bakal iso kaya ngono kuwi. Waktunya lebih panjang mereka di dalam berikhtiar, luweh panjang mereka. Sing ping pindhone napa? Sing ping pindhone dheweke iku ora duwe sirikan. Awak dhewe iku sirikane akeh. Mulane lamun kalah karo dhek member. Ane Kanjeng Nabi, lah kakehan ngingeti donyane wong niku nyebabno seneng karo donya. Lah ati seneng karo donya iku nyebabno mengkleng karo akhirat. Wong kapan seneng donya kuwi mesti akhirate mesti terpinggirkan. Iku wis mesti mboten iso mboten. Kan donya karo akhirat niku mboten iso bersama-sama. Mboten iso bersama-sama. Padha karo arah kulon karo wetan. Lah raine manungsa iku siji. Kapan wis diadepno ngetan, ya kulon mesti ning gurine. Kapan wis madhep ngulon, etan mesti ning gurine. Niku kan mesti, mboten iso mboten. Mulane Kanjeng Nabi niku dawuh, Allah dawuh teng Al-Qur'an, alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Jadi seneng donya iku ora enek entek-enteke. Ora enek entek-enteke. Sampai manungsa iku mlebu ning alam kubur, hatta zurtumul maqabir. Lan Kanjeng Nabi, kowe aja nemen-nemen olehmu seneng karo donya. Ora ana wong zuhud kaya Kanjeng Nabi niku mboten enten. Azhadan nas fid dunya ma'al qudrah 'alaiha. Kanjeng Nabi niku zuhud karo donya. Kang mongko donya niku iso dicapai karo Kanjeng Nabi. Dunia ini bisa diraih oleh Kanjeng Nabi. Ning Kanjeng Nabi mah zuhud azhadan nas. Ora ana wong zuhud kaya zuhude Kanjeng Nabi niku ora ana. Idza hasalat lahu yunfiquha hakadha. Kanjeng Nabi nek nemu rezeki ndang gage didum. Nah, bagiane kae didum. Yunfiquha. Lah nek awake dhewe lak mboten disimpen. Senajan awake dhewe yakin disimpen iku ora ngarah ngentekno. Ini tetep disimpen. Padahal awake dhewe yakin, donyaku kuwi karo umurku kuwi sik akeh donyaku. Ning isih ditumpuk. Nek Kanjeng Nabi niku mboten. Azhadan nas. Kapan Kanjeng Nabi niku oleh rezeki? Padahal Kanjeng Nabi iso sugih, ning mah sugih. Sakniki mboten sugih niku pripun? Wong Kanjeng Nabi niku oleh napa niku saben ana ghanimah. Perang ngoten niku hasil perang. Kanjeng Nabi niku khumusuhu seperlimane. Liyane didum. Lha Kanjeng Nabi niku mboten nate dianu dhewe mboten nate. Seperlima 20%. Nggih. Niku bagiane Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi ora duwe apa-apa. Angger oleh rezeki didum-dumno Kanjeng Nabi.
hakadha yunfiku hakadha walam yudakhir li nafsihi syai'an. Kanjeng Nabi niku mboten nate nyimpeni kanggo awake dhewe mboten nate. Angger simpen-simpen Kanjeng Nabi ku mesti kanggo umate. Simpen-simpen mesti kanggo ashabus sufah. Sebab sahabat Kanjeng Nabi sing uripe ning masjid gak duwe omah niku pirang-pirang. Karo Kanjeng Nabi gak oleh lesu. Kuwi sing golekno pangan Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi iso sugih. Gunung pernah menawarkan diri untuk menjadi emas untuk Kanjeng Nabi. Ini Kanjeng Nabi mboten purun. Iso sugih ning ora gelem sugih Kanjeng Nabi. Awake dhewe iki ora iso sugih. Rekane kaya wong sugih. Ning ora iso sugih. Sugih-sugih awake dhewe arep piye sak pira arep. Nggih lagi enek wong arep sugih mawon wong janjang bunuh diri ngoten pengusaha muda nggih. Krungu jenengan. Pengusaha omahe janjang muda umure 35 tahun sukses ning gone Jakarta. Biyen tau nyantri jarine ning gone napa? Blora apa niku? Diva nggih to, Diva. Aku kula maca isik nggih kula. Jarine Diva pengusaha muda asli janjang dhisik tau nyantri ning Assalam dan telu nanti santri teng mriko dan sampai sekarang masih jadi donature Tuliban, pengusaha sukses niku. Diingi niku gantung diri niku ning kamare. Umure lagi 35 tahun asline omahe janjang. Jakarta, griyane Jakarta. Asline janjang. Niku sugih banget niku. Sugih banget, mesti mau sugih biasa sugih banget. Ya duka awake dhewe niku ngoten-ngoten niku. Karepe niku kaya ameh napa niku jenenge gedhongi dhuwit. Ngarepe ning pawakane mboten oleh. Kanjeng Nabi niku pernah gunung ditawarno teng Kanjeng Nabi untuk menjadi emas supaya Kanjeng Nabi gampang nek berjuang. Supaya gampang nek berjuang. Mergo cara akal wong berjuang ini nek duwe dhuwit cepet. Nek duwe dhuwit, nek gak duwe dhuwit ameh ngedekno gawe napa tempat wudu mawon ora duwe dhuwit ora dadi-dadi. Gawe padasan niku men ora duwe dhuwit ora dadi-dadi. Ning Kanjeng Nabi zuhude menungsa, zuhude menungsa. Mulane garwa-garwane Kanjeng Nabi niku tahu rewel karo Kanjeng Nabi tahu, ambek Kanjeng Nabi ilak. Garwane Kanjeng Nabi niku mergo kapan oleh bagian rezeki didom. Sehingga garwane Kanjeng Nabi niku protes, bersepakat protes ning Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi gelo atine. Akhirnya Kanjeng Nabi menyendiri. Malah waktu niku disangka oleh para sahabat bahwa seluruh garwane Kanjeng Nabi itu akan diceraikan karo Kanjeng Nabi. Ayat Gusti Allah turun kon milih. Kowe milih Allah Rasule apa milih gelang sing gedhe? Nek kowe milih gelang sing gedhe kene tak wenehi gelang sing gedhe, tak tukokno gelang sing gedhe, nanging kowe ora oleh Allah lan ora oleh Rasule. Pilih gelangan ning oleh swarga apa ora nganggo gelang kowe mlebu swarga. Gusti Allah niki sing perintah sing ngongkon milih. Kandhani bojo-bojone Muhammad. Milih Allah lan Rasule, maknane milih swarga apa milih gelang gedhe kalung gedhe. Angger nganggo kalung kok ora tau suwe, nganggo gelang ora tau suwe. Akhirnya ditinggal karo Kanjeng Nabi, sampai Kanjeng Nabi itu menyendiri. Di saat menyendiri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam manggon datang sebuah kamar, cakete masjid, tanpa alas Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, gak duwe kloso Nabi. Sehingga tidur tengene lemah sing digelar niku. Kerikil-kerikil kecil yang berbatuan lemah niku Kanjeng Nabi saling kekrik. Dipun angot teng daleme Kanjeng Nabi niku tidak ada apa-apanya, kejaba mung ada banyu sing wis elek. Ada banyu niku dipun damel saking napa niku jenenge saking anune kurma niku, kulite. Saking kulite kurma dipun damel. Niku mawon pun elek. Dituweni kalian Sayyidina Umar Ibnul Khattab niku niliki Kanjeng Nabi. Bareng pirsa Kanjeng Nabi niku sare gemletak ngecap gegere, ngecap kerikil, ngecap lemah. Nangis Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu anhu, nangis Kanjeng Nabi. Geru-geru Sayyidina Umar roh Kanjeng Nabi gegere pingget kena kerikil. Dipun tingali kali Umar mboten enten napa-napane. Mulane azadun nas, eneke mung ada banyu mawon pun elek.
Ora duwe apa-apa mbah-mbah pirang dina Rasulullah mboten dahar mun pirang dina wallahu a'lam. Mulane Sayyidina Umar nangis. Kanjeng Nabi ngerti Sayyidina Umar nangis dimpen guguk-guguk. Kanjeng Nabi takok, "Ya Umar, mayubkika?" "Hei Umar, apa sing nyebabno kowe nangis?" "Mayubkika ya Umar." "Apa sing nyebabno kowe nangis ya Umar?" Umar matur karo nangis dateng Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, inna Kisra wa Qaisara fima huma fi wa anta safwatun min khalqi." Kanjeng Nabi panjenengan pirsa piyambak, Kisra ingkang wonten ing Iran, Kaisar ingkang dateng wonten Romawi, bergelimangan harta benda, tidur beralaskan kasur yang empuk, makanan-makanan sing enak-enak, di kanan kiri ini didampingi oleh istri-istrinya. Engkau ya Rasulullah adalah sebaik-baik pilihan Allah, makhluk Gusti Allah yang terpilih. Tapi panjenengan kados ngoten wahai Rasul. Ditangisi kalian Umar, napa jawab Kanjeng Nabi? Faqala au fi syakkin anta ya ibnul Khattab. Hei anak lanange Khattab, apakah engkau masih ragu? Ngendikane Kanjeng Nabi Umar. Apakah kamu masih ragu hai Umar? Ulaika qaumun ajjalta lahum thayyibatuhum fi khiyarihim. Ulaika qaumun ajjalat lahum thayyibatuhum fi hayatihimud dunya. Apa kamu masih ragu wahai Umar? Aku ini bukan Kisra, aku ini bukan Kaisar, sedangkan mereka diciptakan oleh Allah. Pancen dicepetno ajjalat, dicepetno, digelisno kenikmatan-kenikmatannya di dalam dunia ini. Namun nanti di akhiratnya mereka tidak mendapatkan apa-apa wahai Umar. Ini sisi napa niku kehidupane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal makhluk menapa niku mulyane makhluk Gusti Allah, pilihane Gusti Allah. Tapi zuhude ngantek kaya ngoten niku Kanjeng Nabi. Teng niki dipun dawuhi kalian Gusti Allah teng Qur'ane, aja mbok panjangno, mbok layangno pandanganmu. Ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya. Jangan engkau panjangkan wahai Muhammad matamu untuk melihat kekayaan yang dimiliki oleh orang-orang kafir. Ora usah mbok delok klambine apik orane. Ora usah mbok delok bathikane wong kafir iki. Dateng ayat niki wau dipun ngendikaken kalian Gusti Allah, wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Sakjenge kesugihane wong mukmin iku dudu ning gone bondo donya, bukan pada harta. Sugih wong mukmin iku mboten teng ngriku, tapi sugih wong mukmin iku manggon ning jero ning atine. Dudu bondo, dudu donya. Kesugihane wong mukmin iku mboten teng ngriku. Kemegahan orang mukmin juga bukan tidak di situ. Jadi nek jenengan ningali wong mukmin aja mbok delok omahe sing diapik apa ora, mobile apa mewah apa ora. Ampun jenengan tingali ngoten wong mukmin niku. Nek mbok tingali ngoten niku njur panjenengan ningali kekayaane wong sing wani karo Gusti Allah ya mesti kalahe. Orang mukmin niku kekayaannya ada di dalam hatinya. Nah ini Kanjeng Nabi didhawuhi kalian Gusti Allah, wa'mur perintah sira Muhammad ahlaka bisalah. Keluargamu, ahlaka niku ahline. Keluargamu nek diingi Kanjeng Nabi sing diperintah nggih teng ayat 130 niki, fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha. Niki sing diperintah kalian Gusti Allah Kanjeng Nabi untuk dirinya sendiri. Saat niki Kanjeng Nabi dikai tugasnya kalian Gusti Allah untuk menyuruh keluarganya mengerjakan sholat, diperintah kalian Allah. Dawuh-dawuh hadis sak badane Kanjeng Nabi niku oleh perintah sing kaya ngeten iki. Kanjeng Nabi niku nek tahajud, Kanjeng Nabi nek tahajud jenengan kula kabari, Kanjeng Nabi niku tahajud paling mboten setengah wengi. Kanjeng Nabi niku dadi wengi kumil laila nisfahu, separone wengi. Kanjeng Nabi niku nek
nek tahajud ning ibadah bengi niku bengi iku digawe separo biak. Nek wengi iku 6 jam, 3 jam nggo istirahat, 3 jam. Kadang ditambahi karo Kanjeng Nabi. Lebih daripada itu. Lebih dari setengah malam. Kanjeng Nabi nek perintah teng awake dhewe mboten kaya sing dilakoni Kanjeng Nabi. Kowe tangi wengi senajan mung salat 2 rakaat. Kowe ngibadah wengi senajan mung kaya wong sing ngepoh susune wedhus. Wong ngepoh susune wedhus iki gak mung pirang menit. Wong susu wedhus wae. Nek wis diruk to, ora ketang mek sak nyukan. Kanjeng Nabi niku. Kowe tangi wengi. Ora ketang wis sebentar. Padahal Kanjeng Nabi dhewe niku nek tahajud niku setengah wengi. Niku paling mboten. Auzid alaihi. Oh, kadang-kadang auzid alaihi ditambahi karo Kanjeng Nabi mboten mesti setengah. Wong kapan melek kaya Kanjeng Nabi setengah wengi, iso sugih napa mboten? Iso sugih napa mboten? Melek setengah wengi pucuk, setengah wengi. Mboten iso mergawene ya apa? Nek merem terus kan. Ya melek. Mulane Kanjeng Nabi dawuhe, aja setengah wengi nek kowe. Sak nyukane ora apa-apa. Lho, Kanjeng Nabi. Sithik ora apa-apa. Ning tengah wengi kudu tangi. Lho sithik ae ora iso. Nah, pancen ora kena dijak apik. Sithik wae kok ora iso. Lah niki Kanjeng Nabi dipun dawuhi, diperintah supaya napa? Napa niku jenenge perintah nang keluargane kon salat. Siapa keluarga itu? Istri dan anak-anak kita. Di ora oleh awake dhewe duwe bojo ora salat niku ora oleh. Awake dhewe duwe anak ora salat iku ya ora oleh. Bojone ya kudu salat. Anak ya kudu salat. Duwe bojo ora salat mari sial. Ah, nggih sampean. Men kok duwe bojo ora salat. Ora entek-entek sial jenengan. Untuk mencapai panjenengan derajat yang tinggi di surga ini mboten iso. Wis ngono kiye. Mulane wong ibadah iku ora kaya nek bareng. Sing lanang yang ibadah, sing wedok yang ibadah iku enteng. Padha-padha selasane wong loro mbek dhewe lak enteng nek wong loro. Terasa ringan. Ibadah niku nek bature niku enteng. Lah Kanjeng Nabi nek dawuh, nek ana wong kok ora gelem perintah sing wedok nglakoni salat. Walam yu'allimha dan tidak pernah mengajarkan bagaimana cara salat. Ana wong lanang ora tahu ngongkon sing wedok salat. Ora tahu mulang nang sing wedok piye carane salat. Faqad khanallaha wa rasulahu. Wong iku khianat karo Allah lan khianat karo Rasule Gusti Allah. Kapan ana wong lanang kok sing wedok salat ini enggak tahu diulang. Ya salat terok-terok ngoten mawon. Wong nek salat kok rukuan ya rukuan, kok madheping ngulon. Salat lak gampang diterok wong kur ngono ae. Gerakane mung pinten diterok. Ndak pernah diajarkan salat iku ngene, salat iku ngene. Niku wong iku khianat nang Allah lan khianat nang Rasule. Mulane jenengan ulang. Nek salat jenengan awasi, jenengan ngeti lho salat nek ngono iki piye? Lho nek rukuk nek ngono. Lho nek wudu jenengan awasi. Sing arep mulang sapa bojone sampeyan gak sampeyan dhewe. Diulang wong liya engko gelo atine sampeyan. Ulang jenengan ulang dhewe jenengan ngeti. Nek pinuju lunga wudune piye jenengan ngeti. Wudune piye? Nek salat piye? Rukuke piye? Bacaannya kayak apa sing diwaca. Niku tanggung jawab jenengan lho, Pak. Niku tanggung jawab jenengan. Salam nek kowe rabi karo wong ora tahu belajar agama, ya resikoné mulang ngaji. Lalu ganjarane gedhe pancen ganjarane gedhe. Ora ana gedhe ganjaran kaya mulang bojone mulang anake ora ana. Panjenenganipun Mbah Dimyati Al-Maghfur lahu Pandeglang Banteng. Niku wong wiroine Mbah Yani. Nembe mawon kapundhute kan nembe mawon sekitar 4-5 tahun wis enek Mbah Dimyati. Niku kapan ape jamaah. Urung gelem ngimami, santrine wis pirang-pirang nggo ripo ujian pirang-pirang ngoten, urung ngimami kapan bojone karo anake urung nenek. Oh, Mbah Dimyati. Keramat. Mbah Dim niku keramate luar biasa. Pondoke trima kur kaya perguruan Shaolin ngoten. Mboten purun listrik. Mboten purun listrik. Oh, padahal zaman biyen niku
Pak Harto pengen ketemu karo Mbah Dim niku man kangelan. Padahal zaman semono Pak Harto niku sapa sing gak kepengin sowan nggone Mbah Dim mon kangelan. Akhirnya didahului oleh wakil presidennya Pak Tri Sutrisno waktu niku sing wis tau sowan nggone Mbah Dim. Pandi gelang desa nggone. Ngaji ngeten nggih ngoten. Ngaji ngeten iki. Swantine pun do nglumpuk kabeh ngaku uplik. Bojone kok enek ya ora diulang-ulang. Kon goleki. Anake kok enek ya kon goleki. Jadi Mbah Dim. Mengakui kewajibanku iki mulang bojoku karo mulang anakku. Kowe iki lak nunut. Ngoten. Jadi kok malah sing diulang niku niku. Mbah Dim niku Pandi Gelang Banten. Oleh perhatian nang bojo luar biasa. Salat diawasi, rukuk sujud wudu diawasi. Dituduhno swarga tenan. Ya swarga iku ngono kuwi. Suwabare luar biasa. Karo anak niku suwabare. Kaya niki dawuhna Allah wastabir 'alaiha. Suwabare luar biasa. Umar Ibnul Khattab dipun riwayataken kalian Imam Malik. Mulai ayat niki mudhun. Niki kan mboten perintah salat 5 wektu niki. Salat 5 wektu niku perintahe mun di niku wasbir niku. Alama yaquluna wasabbih bihamdi rabbika ini. Niki sadurunge sing diperintahno niku salat sing ana 5 wektu. Mulane Sayyidina Umar Ibnul Khattab niku kapan cara kene ngono kira-kira jam 12 ngono wis mulai wungu, mulai salat. Engko kapan wis akhir ngendikane Imam Malik. Kapan wis akhir keluargane digugahi karo sallu wa'mur terus maca ayat niki wa'mur ahlaka bis sholati wastabir 'alaiha. Gugah. Waktu ayat niki turun Sayyidina Ali angger bengi karo Fatimah diparani karo Kanjeng Nabi, digugahi. An aliyin annan nabiyah sallallahu alaihi wasallam taraqahu wa Fatimah lailan. Kapan bengi digugahi karo Kanjeng Nabi. Dan hadis dipun ceritakan sampai sak wulan, dilatih karo Kanjeng Nabi sampai sak wulan. Angger bengi diparani didodoki Ali shalah Fatimah shalah digugahi didodoki karo Kanjeng Nabi. Mulane biyen niku imane mentes-mentes. Mboten kenging dinyang. Wong kapan bengi salat rinane bahagia. Jenengan jajal. Angger bengi kok salat. Krana Allah salate. Niki jenengan nata ati salat ning Gusti Allah, ngibadah ning Gusti Allah jenengan tata atine. Kadang-kadang ngoten niku dibujuki karo setan, dibujuki karo setan. Wudu ngoten. Kadang-kadang banterno nek watuk ben roh, tangganem nek tangi bengi. Setan niku sang. Tangi turu ngene sesuk ngene. Delalah diparani kanca ngaji. Nerangno bab tahajud. Aku wis suwi dik ngono iki, Dik. Ya kok sing diterangno kiai ini memang suwi aku nglakoni. Niku saking pintere setan nek ujug-ujug. Mulane perkara sing kudu disimpen, ibadah niku disimpen. Kena mbok kandhakno nek tujuane supaya dienggo contoh. Mbok critakno ning anak kena. Nduk delok ah, bapak iki delok. Oh kena. Supaya dienggo contoh. Delok le. Bapak iku ra kaya kowe jam 3 wis tangi. Kena jenengan critakno kaya ngoten niku dienggo contoh. Tapi nek ning ngene wong liya sing sekirane ora anu mboten usah sampeyan nggih contoh. Dadi nomor sing sekirane ora iso dienggo contoh, ora perlu nggih mboten usah diceritakno. Dibenke mawon, dindem. Ben dadi celengan. Ah kapan jenengan critakno padha karo dhuwit sampeyan belanjakno entek. Jadi salat tahajud niku kan patut dibanggakno saking arange wong iso nglakoni. Cara dipamerno pantes, nek wong salat kan dipamerno ora pantes. Aku wis salat dhuwur ya salat ora pantes. Hal biasa, nek tahajud ora pantes dipamerno. Masalah tangi bengi iki aku jagone. Entak ngerti, entak tau roh ke mripatku rabang nek esuk. Mergo bengi tahajud. Niku aja ngantek dibujuk karo setan. Kapan ana wong kok bengi tangi, harinya pasti digawe bahagia karo Gusti Allah. Anggerine kok digawe sumpek karo Gusti Allah. Bengine mari niku turu wae ngono. Sayyidina Kanjeng Nabi gugah-gugah. Sampai Kanjeng Nabi niku ndongakno rahimallahu rajulan qama minal laili fasalla wa aiqadha imra'atahu fa in abad nadha fi wajhihi ilma. Didongakno karo Kanjeng Nabi wong lanang sing bengi salat tangi njur salat. Ora kok salat bareng karo sing wedok mboten wong lanang. Wong lanang aja padha salate karo wong wedok. Sampai nek wis salat oleh pirang-pirang bojone lagi digugah, Dik. Kowe gak kepengin gelangan gedhe. Bentangi. Nek kowe kepengin nganggo gelang gedhe, kepengin nganggo kalung gedhe,
bengi iki nyuwuna sing kagungan kalung karo sing kagungan gelang Allah tangi dielingno karo anake Bu tangi kelo anakmu urung enek sing ketok babar blas arep mbok titipno sapa anakmu ya nek kowe dawa umur lha nek kowe ndang mati melok sapa anak-anakmu tangi titipno ning pangeran ben ditata karo Gusti Allah senajan kowe isih urip nek dititip karo pangeran dititipno karo pangeran berarti menjadi asuhane Gusti Allah kalau menjadi anak yang diasuh oleh Allah kaya Sayyidah Maryam wedok diasuh karo Gusti Allah dadine kaya Sayyidah Maryam lanang dididik karo Gusti Allah dadine Nabi Ibrahim Sayyidah Maryam niku sing asuh sinten Allah mulane sik bocah wis keramat Nabi Isa sinten sing asuh Allah mulane isih cilik wis iso ngendikan isih bayi wis iso omongan isih ning bandulan mun iso omong-omongan maka dididik karo Gusti Allah. Njenengan kandhani dielingno karo anak-anak. Sing mbok jagakno sapa? Sing mbok jagakno sapa? Gerahanem ya melarat bloko ae lho. Saking gregetene iki dijak tangi kok angel. Kowe iki rumangsanem sapa? Menakoki. Bu, kowe iki rumangsanem sapa? Putra niki fakih langitan ngono kowe turah-turu ora masalah. Pakem ahli ibadah, ahli tapa brata. Putra niki arwani kudus ngono ora masalah. Turah-turu ora apa-apa, bunyaine ahli ibadah. Ibune ahli zikir, wong tuane ahli Quran. Paham. Ndek ora tergugah. Wong nek rada lara atine sithik aja nemen gemregah. Ndek batine karo batin ora wani. Gerangan dia padha ae. Lah iya padha ae. Ana. Padha anake wong ora apike kok sembrono. Ben padha tangine. Ben padha nyuwune ning ngarep dititipno sapa? Persaingan semakin ketat, wong pinter saya akeh, sarjana, ikraan, mbruan. Zaman biyen STM ngono wis kebanggaan. Saiki gak duwe parek karo Gusti Allah. S2 mau didol kelonan. Nek ngoten lak gumregah nek atine. Arep jagakno sapa kowe? Ngutangi wengi niku lak ndadekno menungsa kemulyaane menungsa niki manggon ditangi. Mulane Kanjeng Nabi didhawuhi kaliyan Gusti Allah wa'mur ahlaka bisalah. Lho salat sunah mawon diperintah. Didongakno karo Kanjeng Nabi wong lanang sing tangi njur salat. Nggugah karo sing wedok wis bar salat. Nggugah karo sing wedok dikon salat. Nek moh kon nyiprati banyu raine. Didongakno karo Kanjeng Nabi muga-muga wong lanang sing kaya ngono kuwi oleh kasih sayangi Gusti Allah. Jenengan gugah tok niku lho. Wis oleh kasih sayangi Gusti Allah, oleh rahmati Gusti Allah gugah tok. Wong wedok ya ngono, didongakno karo Kanjeng Nabi. Padha muga diwelasi wong wedok sing tangi salat ndisiki wong lanang moh. Kedisikan karo wong lanang moh. Piye-piye aku ki wong wedok. Nek enek ora penake anak sing paling rugi ku aku. Pake ya rugi ini ora kaya aku sing rugi. Wah rugi wong wedok padha-padha anak ora pinter kan sing rugi gedhe kan wong wedok ora pak. Pak ya rugine gedene ora kaya wong wedok. Mbok kok kangelane gak karuan. Tangi. Bar salat oleh 2 rakaat mbah pira karek wiridane sing lanang ganti digugah. Kok ngerti nek sing lanang iku nyambut gawe nek iso ngono kakean meleke bengi mundak sesuk aras-arasen. Lah dipekno pucuke ae. Mbah nyedhaki subuh digugah, Pak, wis cedhak subuh. Sampeyan gugah. Ben buka jendela niki delok Pak. Widodari padha mudhun ke langit iki. Buka jendelane. Udara yang ngono iki lak seger. Nah, seger udara yang ngono. Sampeyan bukake lho, Pak. Ayo widodari kok padha blayon ning awang-awang. Wong wedok sing kaya ngono kuwi dawuh Kanjeng Nabi tak dongakno muga-muga wedok ngono kuwi oleh rahmate Gusti Allah. Apa meneh mau salat sunah wae dikongkon kaya ngono. Lha apa meneh salat wajib. Aja ngantek disembranakno. Dilingno. Biasane sing sok keden wayah rewang. Wayah gawean ameh bancaan mbah ameh apa wae men utek ning pawon ngoten wis dhuwur bareng kangkung dilingno.
Duhur sik ben barokah sing mbok masak. Kowe mbancaki wong tuanem, masak mbok rewangi ora salat. Urung karuan tok kono kowe dosa. Salat sik, ora gaweane dhewe. Nah sing repot niku lak nek disambat wong. Mergo akeh-akeh wong wedok iku nglirwakno nang salat. Hadis nih dhewe Kanjeng Nabi, nglirwakno nang salat. Wong wedok iku salahe kan loro sing mari akeh-akeh mlebu neraka. Siji nyembrono salate, ping pindho ngremeh lanangane, ngremeh. Lagi muni ngene tok ngono wis dinjeti karo malaikat wong wedok. Aku ora tau roh apik mbabar blas kok, Pak. Muni ngono tok kuwi lho. Wis dinjeti karo malaikat-malaikat langit. Diincim pisan karo malaikat. Lah akeh-akeh wong wedok niku lak mlebu neraka. Akeh-akeh wong wedok iku mlebu neraka. Lah sebabe apa? Ngremehno nang salat, ngremehno nang lanangane. Niku sakake-akeh. Hadis Kanjeng Nabi kula mboten ngarani muga-muga jenengan ora ngono. Ora ngono. Namung setunggalipun peringatan ning hadis Kanjeng Nabi ben saya hati-hati. Sembrono niku salat. Nah. Kula nek ningali pinuju ziarah ngoten nika. Nek pinuju ziarah niki do wudu teng jerabi ning Syekh Jumadil Kubro niku lak jejer-jejer wudune ngoten. Kula tingali wah sembrono tenan wudu. Nah kakek sembrono. Apa meneh nek keadaan ziarah wis. Wonge antri dan lain sebagainya malah dadi sembrono. Salat wajib niku kudu jenengan wong lanang, Pak. Niku kewajibane jenengan. Dadi aja ngantek. Bojone jenengan ora salat aja ngantek. Marai angel ngono nek gak angel golek pangan, anake tuturane angel. Kandhane angel anake. Kapan luput anake gak angel mantune wani. Ora ngerti wong tua. Niku jenengan kudu bersikap tegas lho, mboten keras, tegas. Keras nek jenenge gawe beng raine iki jeneng keras. Niki gak tegas. Bersikap tegas engko kena KDRT jenengan. Oh, bersikap tegas. Aja jenengan kei napa niku jenenge kei kesempatan untuk tidak salah. Jenengan diperintah karo Gusti Allah kon sabar karo bojo di dalam urusan kali jenengan. Masak ora patek enak, kon jenengan kon sabar. Sabar. Ganjarane gede. Tak trimani Bu, oleh masak model biaye, mbah piye rasane. Tak ulah-ulah tak niku diperintah karo Gusti Allah ngoten niku. Ngoten niku diperintah karo Gusti Allah jenengan. Ganjaran gede ngoten niku. Tapi nek jenengan membiarkan tak sabar Ibu, ora salat ya ora apa-apa. Kowe sak bojone digecek Gusti Allah neraka. Loro-lorone digecek Gusti Allah. Lah ora misi tok-tok. Mergo niku urusane karo Gusti Allah, ora kena jenengan sabar. Kudu bersikap tegas iki urusan karo Allah. Aku sabar Bu karo kowe. Oh kurang piye aku sabar karo kowe. Mbok sugoi sego wadang ya tak pangan. Guyu alhamdulillah. Oleh alhamdulillah malah bolak-balik ning weteng adem. Mbok gawekno kopi banyu ora umum tak ombe padahal rasane sebah ning weteng. Ya tak ombe, tak terima-terimakno. Tapi siji iki aku gak iso, mbok kon sabar gak iso. Nek kowe ora salat ini gak iso aku mbok sabar. Pulah-pulah kowe mulih nang wong tuane ora apa-apa. Lho nek kowe ora salat. Nah, iku kudu tegas. Di dalam urusan ngeten iki kudu tegas. Ngono niku perintahe napa perintahe Kanjeng Nabi niku kaya ngoten niku. Ora kena sampean sabari, sabar sing sifate kaitane karo pribadi jenengan. Sabar. Nek telika gak kenceng, sabari Bu. Darah yang sangker tak nggo kenek ngono ae. Bengkang-bengkong umbah-umbah rapat RC. Sak sabari wis. Arep sutah. Ganjaran itu ganjaran ngoten niku, sabar ngoten niku ganjaran. Ning swarga ganjaran ngoten niku. Ah iki biasane wong niku kuwale. Nek urusan karo Gusti Allah sabar, ora salat sabar. Anu sabar, nek urusan karo pribadine nesu muring-muring. Nek kuwale di ana ning panggonane sabar. Wastabir 'alaiha. Iki asale isbir, sabar. Dikeki tok jadi ahli bahasa iku penekanan. Tambahi sabare.
Mergo salat niku wong nglakoni salat niku gak sabar. Mboten sida dilakoni. Salat niku kan mboten sabar, mboten sida dilakoni. Butuh nang kesabaran. Berat, abot, mripat dilekno ora kena tetep dipaksa-paksa niku butuh sabar iki. Wastabir 'alaiha. Apa meneh salat wengi kon wastabir 'alaiha. Abu Hurairah radhiyallahu anhu keadaane melarat. Ah ya wong kok melarate kaya ngono. Kanjeng Nabi. Dheke kuat melarat. Lah bojone, anake. Wah niku lak enek sing betah melarat, sing lanang betah melarat. Kadang ana pake kuat melarat, mbok ya kuat melarat. Lah anake dijak lesu kena apa ora? Pake mangan sedina pisan apa-apa. Terok Kanjeng Nabi, Bu. Iya. Iya, Pak. Cocok aku ya ora apa-apa mangan sedina pisan. Lah kuwi anakmu kuwi. Ngopo kuat mbok jak mangan sedina pisan? Iya ya, Bu. Ya iya. Abu Hurairah fikir apa-apa angel. Karo Kanjeng Nabi ditimbali. Abu Hurairah dalem ya Rasulullah. Mur ahlaka bis shalah. Fa innallaha ya'tika rizqa min haitsu la tahtasib. Bojonem jak salat, anakmu jak salat, keluarganem jak salat. Engko lak kowe diparingi rezeki karo Gusti Allah sing tanpa kinira. Cara bahasane wong sakniki gampang-gampangan. Jak salat, sugih-sugih. Oh, cara bahasa sing gampang lak ngoten niki, cara bahasa sing gampang diterima. Allah arep paring rezeki nang kowe sing tanpa kinira. Mulane Abi Hurairah niku sampai cara saiki ngoten bandha dunyane bang mawon wis moh kon nyimpen ndek dhuwit ndek iki wis moh. Sugih Abu Hurairah. Sangka sahabat sing melarate gak karuan. Karo Kanjeng Nabi perintah kon salat. Kowe keluargane Abu Hurairah mur ahlaka. Ora kok he Abu Hurairah kowe salat to Kanjeng Nabi wis pirsa. Nah Abi Hurairah iki golongane wong sing metenteng salate. Mur ahlaka. Keluargane kan salat. Gugah tangekno nek bengi. Anakmu tangekno nek bengi. Ngulak rezeki niku lak sumulur. Tenan dilakoni karo Abi Hurairah, digugahi bojone nek bengi, Bu. Kanjeng Nabi ku pesen, Bu. Lah niku kula kon pengen gelangan gede. Bosen dadi wong melarat kowe. Oh. Pengen duwe omah apik. Bengi tangi. Bosen nunut nek ngaji pengen duwe dhewe mobil. Bengi ngantangi. Wong ngoten sing ngangkane lak kompak to niku nggih. Sak bojone, sak anake do tangi bengi. Niki kuatah kok sing mlaktekno ngeten iki. Bingung lagi kawin mau wong tuwa ora iso modali, maratuwa ora iso modali. Niki dipraktekno. Ayo Bu, bismillahirrahmanirrahim. Dik, iki nek bengi salat dadekno kewajiban kanggo awake dhewe. Digolekno dalan penak karo pengiran. Dadi wong kecukupan wong sugih niku mboten siji loro ngenten iki. Kanjeng Nabi niku ora tau gero, sing tukang gero iki lak sampean. Nah, Kanjeng Nabi niku mboten nate gero. Perintah keluarganem kon salat. Engko lak Allah paring rezeki sing tanpa kinira. Ora usah mbok pikir kondi dalane, ora usah mbok pikir wong kok mikir dalane rezeki. Ora ngarah tok akalem. Niku urusane Gusti Allah mbok kowe sing mbok urusi, wong sing kuwi penggaweane Gusti Allah. Barang sing wis dadi penggaweane Gusti Allah ora usah melok-melok. Mesti ora isane lho. Wong penggaweane Gusti Allah. Perintah keluargane anakmu kan salat. Engko lak diparingi rezeki karo Gusti Allah tanpa kinira. Mulane teng ayate la nas'aluka rizqa, aku ora njaluk rezeki. Gusti Allah niku lek mboten njaluk ora tau ngrusoi karo menungso njaluk duwike ora tau. Njaluk pajak gak tau Gusti Allah. Nek pajak la nas'aluka rizqa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Terus napa niku? Sing ngono. Enten terus ayate niku aku ora njaluk pangan karo kowe ning aku sing ngekeki mangan kowe. Niku nuduhno nek salat kuwi dadi kawitane napa niku sumbere kesugihan. Wong nek pengen sugih kon salat sing apik. Kok lak sugih. Bu-ibu ini sing bosen dadi wong melarat, salate dandani sing apik, lak sugih. Alah wis tuwek engko anake sing sugih. Dandani salate lak sugih. Aja angger. Salat niku enten lho, salate wong angger niku enek. Angger iku mboten kok berarti orang sok salat sok ora jenenge kober. Ya salat terus ning angger salat ngoten mawon. Ya sampai tipis bokonge ora iso sugih-sugih deh. Wong salat kok angger. Salat niku jenengan hitung ini aku wis bener apa urung ya iki.
tanganku tak angkat kaya ngene iki bener apa urung? Aku nek sujud ngene iki sikilku, raiku ngene iki wis bener apa urung? Nanti salat kaya salate Kanjeng Nabi, sallu kama raaitumuni usolli. Kanjeng Nabi nek dawuh kowe salat kaya aku nek salat. Sampeyan nate resem salate Kanjeng Nabi napa dereng? Ora tau ketemu. Gitu. Jadi ndelok salat Kanjeng Nabi nek dawuh ora sarana kowe salat kaya salatku. Sallu kama raaitumuni usolli. Kaya nek aku salat piye sing mbok delok piye aku nek salat iku. Takbiratul ihrame, tahiyate, rukuk sujute, lungguh tahiyat awale, tahiyat akhire. Jenengan pernah berpikir Kanjeng Nabi ku piye? Nek salat Kanjeng Nabi kaya ngene apa ora ya ngono. Dan takokno. Takok ning atine dhewe ben jenengan takok karo ahlul ilmi. Fasalu ahlal dzikri in kuntum la ta'lamun. Ben sampean takok. Ha wong saka jari. Kula syarat jarine guru kula. Guru kula jarine guru kula. Jarine. Tapi senajan jarine golek sing jari sapa? Oh mboten awur-awuran anger jarine dilakoni. Jarine guru kula. Guru kula jarine iki akhire jarine sahabate Kanjeng Nabi sing tau srawung karo Kanjeng Nabi iku nek salat kaya ngene. Jadi kan sekali temen wayah sereng ngoten iki berpikir timbang ngalamun glambyat kan nek wayah tahiyat Kanjeng Nabi nek tahiyat ya ngene apa ora ya. Jenengan takok. Leres iki takok sing pinter. Kanjeng Nabi nek tahiyat sukune kaya ngenten iki napa mboten? Ben kaya Kanjeng Nabi nek salat. Kanjeng Nabi niku nek maos Fatihah napa nggih kaya ngenten iki? Sampeyan takokno. Dadi senajan jenengan salat napa niku jenenge ora pate akeh. Salate ora pate akeh, ora wong puwetel ahli salat salate, tapi salate iku bener kaya Kanjeng Nabi. Lan Kanjeng Nabi niku setiap ada permasalahan hidup selalu salat Kanjeng Nabi niku. Kapan nenek rote urip, keluargane dijak salat ayo salat-salat. Kapan nenek keruwetan dijak salat. Lah umat Kanjeng Nabi ini mboten nek ruwet golek dukun. Nih. Kanjeng Nabi ini anggar susah pikirane enek permasalahan. Sahabatnya Kanjeng Nabi ngoten, ya salat. Ayo padha salat. Lah salat kaya ngenten iki enek sing ndol, enek sing ngendikakno sing dimasukno salat kaya ngono iki jenenge salat hajat jenenge. Lah niku pendapat. Enek sing berpendapat ora enek salat hajat iku ora enek. Salat hajat iku ora enek. Lah ana wong kok enek, lha iku Kanjeng Nabi ning hadis-hadis kan sokeh niki. Kanjeng Nabi tek sahabate niku kapan enek susahe urip, enek perkara niku salat. Keluargane dijak salat kabeh. Lah, salat iki kan mboten disebut wonten hadis. Salat apa? Mulane enek ulama sing dawuh kuwi salat sing kaya ngono kuwi jenenge salat hajat. Mergo enek hajat dhek salat. Tapi ana sing ngandha ora Kanjeng Nabi ora ngendikane salat hajat. Oh, hadise ya ora enek. Salat hajat iki ora enek. Salat niku kan kudu hati-hati. Salat niku kudu hati-hati. Bareng sing ora tau dilakoni Kanjeng Nabi aja pisan-pisan sampean melok-melok. Salat iku ngibadah khusus. Ngibadah mligi aja sampean gawe-gawe dhewe. Nah, kapan Kanjeng Nabi kok ora nglakoni? Ora salah lakoni. Luwih aman ora nglakoni tinimbang nglakoni. Napa salat kan enten salat macam-macam, salat Rejab, salat Saban, salat macam-macam wong do kathekain salat. Padahal apik-apik salat iki sampean ora iso nuruti blenger salat bengi tok apik-apik salat. Mboten usah salat rena-rena, angger bengi gelem salat niku wis istimewa. Mboten usah angger gawe salat ngene. Enek salat ruwah, enek salat poso, enek salat Rejab, enek salat suro, enek salat anggeran kok disalati. Termasuk salat hajat. Salat hajat iku salat sing piye? Niki iki
jenenge napa niku jenenge ana dalile tapi ora jelas nuduhno. Dalil niku mboten jelas nuduhno nang persoalane ning perkarane. Tapi iso dimaknani lho iku Kanjeng Nabi iku kapan ana kesusahan salat. Kapan ana kesusahan salat. Ning ora jelas salate Kanjeng Nabi iku salat apa? Apa salat krana ngilangi susah? Mboten enten penjelasan sing cetha. Pokok salat. Lah nek kula sing manen luwih aman iki. Kapan kowe susah, tambahi salat bengi. Mesti bener nek niki. Ora kok nek susah salat bengi, kok akhirnya salat bengi dadi salat susah, nek gak susah gak salat bengi. Jadi nek susah tambahi salatmu bengi. Oh, zikir dalu ingkang suwe. Niki pun perintah. Jadi kuncine wong niku kapan kepengin kepenak uripe, kuncine niku salat bengi. Dalile nggih niki, wa'mur ning aja dhewe. Wah aku salat nganti kesel iki. Kadang enek wong grembeng. Biasane sing sregep salat ibu-ibu. Sregep poso, sregep salat itu biasane ibu-ibu. Aku ini ora tau pedhot dik jane salat bengi dik. Ning kok ya mbah kok salat. Lah kowe dhewean apa sing marai bojone ora mbok cal. Wis mati yo. Ajal bojone mejak. Engko lak napa? Oh, kasil. Bojoku wis anak mejak. Mergo ahli niku ya bojo ya anak. Kula niki hampir berani memastikan. Mergo ukuran kula hampir berani memastikan. Kapan ana wong kok ahli salat bengi, Pak Mboke biasa salat bengi, kok duwe anak ya biasa salat bengi. Geroh nek gak dadi wong mulya. Belum pernah dicatat Pak ahli salat bengi, mbok ahli salat bengi, anak ya salat bengi, kok ora dadi. Kuwi belum pernah dicatat, mesti dadi wong benar. Dadi nek wong ngeluh macam-macam itu jawabnya sepele. Piye, nek persoalan ngeten bani terus salat bengi ta. Ngoten mawon jawabe, kok ora usah mara kiai gedhe-gedhe, jawabane padha karo aku ngene iki. Mara ning gone Mbah Sahal Fahru dijawabi ngono kuwi kok. Paling kan nggone Mbah Mun ya dijawabi ngono kuwi. Nah, aku tahu takok kiai ora dijawab mergo delok rupane salat 5 wektu wae ora jangkep mulane mah ngongkon bengi. Asal gelem niku menika setunggal jawabipun wal akibatu litaqwa. Jadi tidak ada persoalan yang sulit. Ngoten mawon gampangane nggih. Delok ayat niki lho nggih. Kesimpulannya tidak ada persoalan yang sulit. Baik itu persoalan dunia maupun itu persoalan akhirat. Selama manusia itu mau mendekatkan diri kepada Allah pada malam hari. Tidak ada persoalan yang sulit. Tek urusan dunia, tek kuwi urusan akhirat. Ora enek sing angel. Sing enek iku wong keset tangi bengi. Sing enek niku teng niku. Mungkin iki napa dawuh saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi niki pundi niki sing cacah pondok endi?